Nggih. Saumpamane siramu kita sanggilangan suka, yen durung rampung nggonmu makarya mengkone ento Kanjeng Rama Lugender tindak. Nggih. Ning Taman Kaputan mesti wae bakal didukan. Ya, nggih menika leres Ndara. Lajeng kersanipun kaya adat sabene lho. nggih Ndara. Sakala mangsa ento aku ning Taman Kaputren ana ing kepatihan kuwi. Nggih. Sakala mangsa sekadang rusak kloron. Nggih. Mesti ke bae iki dheweke tansah cedhak karo aku. Lah nggih. Lan kumitir. Nggih. Ning dina iki aku keprungu yo. Yen dheweke iki lagi wae tegaran. Nggih. Sinau kae lho yo, nitih turangga. Oh, ngaten. Olah bilaraga Ndara. Sebab kene yo yo. Napa Ndara? Nganti sekadang kuwi sinau sing mempeng kaya ngono jalaran. Nggih. Aku ngerti ento Kanjeng Rama kuwi kepengin banget sekadang usak keloron kuwi mengkone dadi priya kang utama migunani marang bangsa ana ing Majapahit kene. Lah nggih, menika leres Ndara. Nek tak kira kok ya ora bisa to. Lho kok saged mboten bisa to Ndara, mboten saged pripun? Apa kowe lali saka tumindake Yai Seta lan komite iki saben dinane piye rak ya ngerti to sliramu iki? Tindak tantunipun Gusti Kakang sakarone menika Ndara. Ora prayoga banget to. Lah nggih, menika leres Ndara, malah kapora kula wingi keprungu. Kuwi to yo. Lah ki ambake menika sakarone menika wonten desa, malah menawi jajan saka pecel menika mboten nate mbayar kok Ndara. Apa aja to yo. Lah nggih malah sansaya ndodro sedaya para prawan-prawan menika sami dipun godho kok Ndara. Kok kaya ngono tumindake sekadangku Seta lan komite to yo. Lah nggih ra miwiti prayoga. Sing bakal ngeling. Lah nggih pun ipotaken Ndara. Kae nesu kae lho yo ngrungokke nesune Seta lan komite. Menawi wonten pepungkur menika mboten wonten dedhaharan sampun sami telas Ndara. Wis entek to yo. Nggih menika leres. Lah yo cilaka yen ngene yo. Wedok penggane. Wantah jagungan. Iki disgane. Lho kowe lho yo rumputmu kok mau ora bongenge iki piye to yo. Lah nggih meniki wau lame lele royokan Ndara. Seta. Kang Mbok. Iki Seta lan komite. Sampeyan iku pripun? Wong wedok ki penggaweane kudu masak. Macam aku ngerti ya iki. Sampeyan iki kudu ngerti. Aku ki calon ratu ning Majapahit. Piye? Calon ratu. Kowe iki calon ratu ning Calon Majapahit. ratu. Jare Yen aku sapa? ki calon ratu, iki sing mati. Sing kandha Lho, sing ati. sapa ya iki? Sing kandha ya Seta. Seto. Sing kandha rak Seta to. Seto. Nek kasunyatane rak ya ora to ya iki. Kang Mbok Anjasmara, Apa to? Kang Mbok ngertos piyambak ngendikanipun Kang Mas Layang Seto. Yen to calon ratu wonten ing kraton Majapahit menika, Dah. Kang Mas Layang Seto Kuwi bener. ugi kalebet kula calon patih. Kenging menapa Kang Mbok wonten ing papan mriki wonten papan panggonan menika boten wonten dedhaharan. Pah kapro unjukan boten wonten. Menika klentu Kang Mbok. Aku luput to ya. Nggih. Yai Seta lan komite. Pripun? Aku kok luput pancen aku dodo kaluputanku mergo siramu kuwi bali saka tetegaran ora ana dedhaharan apa maneh unjukan kanggo siramu sak kloron. Ning aku bareng keprungu ya iki. Keprungu piye? Sampeyan iku aja gawe. Kuwi ning desa kuwi senengamu ning warung ora mbayar, maem sego pecel ora kok bayar. Lho kok duwe luwih iki lho. Sampeyan iku kandhane sinten? Yen Seto kumitir iku mlebu warung ora tau bayar. Iku bejo sing di warung. Lho kok mboten bejo niku? Ora ke warung niku dijajani Seto karo kumitir. Roh lagi Seto karo kumitir liwat wae wis ketes ilere. Lho, Sebabe ngopo kok ketes
Seto Kumitir kae lho calon ratu karo calon patih lagi liwat. Kok ora mampir. Dadi ngono to. Ning yen Kang Mbok Anjasmara ki ora. Upama Kang Mbok Anjasmara dadi wong desa, dadi prawan desa, aja meneh kok cedhaki. Ingetke wae aku wegah. Sampeyan iku ngenyek. Kang Mbok Anjasmara. Apa Ning to? ora dadi apa senajan utangku akeh ning warung-warung mengko bakal tak ijolane Apa? ning nembe mburine. Tak jaluk Kanjeng Rama. Kyai Kumitir. Wong jenenge wong jajan ki kudune panganane dipangan, rampung mangan ya dibayar. Yen diutang ki rak ya cilaka bakule mangko wong desa ngono bakul ki bathine pira to Yai? Sampeyan iki. Bejo-bejane wong sing diutangi Seto karo Kumitir. Lho kok kabejo pripun? Besok yen Seto dadi ratu ning Majapahit, dijoli mati tikel. Lho. Kuwi yen dadi yanen ora. Mesti dadi gagah. Kang Mbok Sama Anjasmara. itu yen Seto Kumitir kuwi bagus, gagah pideksa, putrane Rama Lugender sing minulya. Putrane sinten? Paman Patih. Oh, Gender. Gender lho. Paman Nanging ana emanten ya. Senajan to siramu ki bagus pideksa gagah. Ning yen to tumindakmu kaya ngono saben dina seneng rugekke wong liya. Wis tak gage. Adang. Aku Masa? adang. Aja kok bantah mung macak. Kowe adang akon Kang Mbok Anjasmara. Aku ki luwe. uga kalebet aku Kang Mbok. Layang siramu ki luwe. Kumitir luwe. Ya yen luwe ya kono. Utang apa tuku ning warung. Lho. Kok gawe kamu utang ning warung kok ya piye? Sampeyan iku pripun to? Jarine ra entuk utang. Lho kok malah ngajani utang niku? Ya ben akeh sisan utangmu jare besok yen dadi ratu nang Jane kok niku utang niku kepeksane niku saben-saben. Bakdo tetegaran mlebu ning gone. Mburi ora ana apa-apa. Pancen kabeh mau tak sengaja kok Yai. Oh, sampeyan sengaja. Tak sengaja mergo aku kuwi ngerti pola tingkahmu sak kloron kuwi aku mangsa serik atiku. Lah wong aku duwe sedulur wae kok kaya ngono kuwi lho. Kang Mbok Anjasmara. Apa Yen ya? ngaten sampean cetha, boten eman, boten tresnani dumateng kadang kekalih. Mongko kula menika calon patih, calon ratu. Kudune dieman. Yen ngantos tumekane pati nak sing cilaka sinten? Aku kuwi ngeman karo siramu sak kloron uga tresna siramu sak kloron. Sebab siramu kuwi dulurku ya sekadang sing tak tresnani. Mula yen aku nganti ngelingke kowe sak kloron ki teges Kang Mbok Anjasmara ki tresna wong karo siramu Yai. Yen umpama aku ra tresna ora bakal nglakon aku ngelingke Saling sampeyan iki gelem masake Seto Kumitir mboten? Aku Nggih. Nggih. moh Tak mboten tak banting kabeh piring-piring ning mburi. arep kok banting. Tak banting. Banting ngono. Waduh, Yai. Rama, tak banting kali Banting piring. ngono aku ra. Kanjeng Rama. Sampeyan iku Rama. Kanjeng Rama. Iki lho, Mo. Iki lho. Iki lho. Putrane sampean Kang Mbok Anjasmara menika lho. Sampeyan ngertos piyambak. ajur ngono. Piring ning gone pontek des tak resiki. Perkarane ki apa perkarane? Banting. Lha niki Kang Mbok Anjasmara niku niki lho. Mboten ngerti yen kula niku bakdo tetegaran niku luwe. Lah kula niku lumebu ana pepungkuran kok mboten wonten. Sego ora ana apa-apa. Lho kok mentolo. Lho Lho ngono. gene ra mentolo ta Yai. Lho, Kowe kleru. kleru. Piyen mo? Kleru. Wong kadang kudune masak. Lu nyawisi karo kadang-kadangmu yen bar tetegaran kuwe. Kula lepat. Luput kowe. Luput ta? Luput, Mo. Yen kula dipun dunguk lepat monggo Rama. Nanging Rama kedahipun emut. Anjasmara ngantos
dalan. Teko ki arep mangan ora apa-apa. Lah kok niku ngutang. Lho, apa salahne? Ah bener. Lah, bener Kanjeng Rama. Iya. Napa leres aturipun Kang Mas Layang Seto? Heeh. Menika leres. Heeh. Nah, sing luput Kang Mbok Anjas Moro. Luput. Nanging menapa Kang Mbok Anjas Moro boten ngrasake kula? Sakniki pripun ngoten mawon niki kula lupat-lupatan terus. Lho kok kula sing luput niku manggul pundi to, Mo? Lah luput nganti seto lan kumitir ki ngutang mergo neng omah ora ana sing dipangan. Lho mboten kula sing lepat nanging Rama ingkang lepat. Aku sing luput. Mungkin upami seto kalih kumitir menika tetegaran panjenengan paringi arta ingkang kathah ra mboten utang to, Mo? Ngono ten. Apa bener to? Wah, kalau diparingi duit sing akeh tak gunantang remi. Anjis. Ning kados saben dinanipun Rama biasane senengane kula niku to kopi susu. Ah. Wedang jahe Kang Ah, Mas Layang Jos. Seto. Nah niku kok boten wonten niku lho. Tok, Ter. Kowe iki calon ratu. Calon ratu. Majapahit, calon patih. Nah, nggih. Sakene dadi ratu, kowe ya mati ya. Lho, kados pundi Rama? Piye? Kok mati pripun? Pun kesane. Lho, Patih, Patih. kok kan mati yo pripun? Ayo. Mati, dadi patih kuwi lho dadi patih. Oh, dados patih Ya, kok. Wah, kowe lho. ratu nek kowe ya mati ya. Oh, lho, pun Maksud maksudnya. panjenengan dados napa, Rama? Lho aku ya sing dadi upakane ratu to. Ngaten. ngono. Menika rak nembe calon. Ya mesti dadine. Mesti Ngaten. dadine. Mesti Oh, dadine. Ter. Pripun? Kanggo gladi kaprigilanmu. Nggih. Kek kono tegar kono. Wah, pun tegaran. Ah. Nih. Anak sampean sing terus sampean ujo mawon. Kok tak tegaran, Cik. Ngono. Wong wedok ki penggaweane mung anu. Oh, tak tegaran, Jes. Aduh, Kanjeng Rama, bapak tegaran. Ngono le. Ya ya ya. Ya. Ngaten menika nih. Putra panjenengan menika Layang Seto kalih kumitir kados ngaten menika. Seto kowe tegaran. Saben-saben aku ngerti kok ya malah kaya ngono. Cici monggo. Mangke miye Isi. panjenengan menika yen kula dulu boten tiyang wonten ing Majapahit napa malih wonten ing Kepatihan. Panjenengan menika sinten kisana? Oh, isi. Nggih nuwun sewu. Nggih. Kula menika Damar Wulan. Damar Wulan. Saking pundi panjenengan? Saking Palwombo. Saking Palwombo. Menika lho. Dipun tepungke kula menika Anjasmara putranipun Patih Lugender wonten ing Majapahit. Nggih, Ndoro. Kok panjenengan niku kantos lebet wonten Kepatihan menika wonten wigatos menapa sederek Damar Wulan? Nggih nuwun sewu. Inggih. Jalaran kula ndamelaken kagetipun manah. Kula tebih saking desa Palwombo. Oh nggih. Sayetosipun badhe nyuwun perdamelan kalian Pak Nepatih Lugender. Oh panjenengan menika kepengin swita wonten ing Kepatihan. Ji menika lho. Nggih. Yen perkawis menika panjenengan kepengin swita wonten Kepatihan, mangke kula ingkang ngaturaken kalih Kanjeng Rama Patih Lugender, mbok menawi Kanjeng Rama mangkenipun nampi kalih panjenengan. Nggih nuwun sewu. Nggih. Jalaran kula menika bocah desa. Terus pundi? Bocah desa niku kebae kekurangan. Boten Nggih dados upami menapa. Subasita Trapsila kirang pas nggih nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Boten dados menapa wong kala wau menika panjenengan tindakipun sampun dipun sengaja badhe swita mesane Kanjeng Rama. Nggih. Lah ingkang
Kang Rama wonten dalem napa tundaan? Oh, wonten Rama menika nembe kemawon wonten pepungkuran nembe dahar. Nggih dipun rantos sawetawis mbok menawi mangkenipun Rama anggenipun dedharan sampun. Ah menika Kanjeng Rama sampun rawuh. Ya, Monggo mo. ketoke kok gayeng iki ngomong karo sapa Jas kowe Jas? Kula. Iya. Kula niki kalih sedulur Damar Wulan menika nggih mo. Iji pun Kowe Damar tak Wulan. bagus. Sapa jenengmu le? Kula pun Damar Saka Wulan. ngendi? Saking Paluombo. Saka Palu Ombo anake sapa? Sayetosipun kula menika putranipun Ibu Palupi. Palupi. Iji Saka Palu Ombo tenan apa? menika saesti. Njur karepmu tumeka ing kepatihan arepmu apa? Ten nggih, Ndara. Hmm. Ngantos kula karaya-raya sowan wonten ing dalem kepatihan. Sayetosipun kula badhe nunut urip wonten dalem kepatihan. Tegese Badhe ngabdiaken jiwa lan raga kula, Ndara. jenengmu sapa mau Damar Wulan? Iji menika. Lan ya sing gedhe pangapuramu. Ning kepadane wektu iki dina wis ora ana gawean. Ngono. Dadine ya ora bisa nampa kuwe. Mo. Piye Nyuwun Jas? pangapunten, Ji. Piye? Kok Rama ngendika wonten ing kepatihan menika boten wonten pendamelan menika Gusti. Tasih wonten kok. Ora ana wis kabeh wis ana wonge kok. Tasih wonten menapa panjenengan kesupen. Sing ndi sapa Jas? Wonten ing paregolan kepatihan nak dereng wonten ingkang jagi. Oh, ya. Jagi menapa boten dipun tampi kemawon Rama. Aku kelingan. Ing paregolan kae durung ana sing jaga. Ain Iya. Awar Wulan, Iji. kebeneran. Upama aku ora dielingake karo Anjasmara, kowe mesti wis bali ora entuk pegawean. Ini sarene paregelan kae durung ana sing jaga, kowe tak keparengake jaga paregolan. Kula ditampi. Tak tampa. Ning Iji. syarate nggonmu jaga paregolan, aku mitungkas kelawan kowe aja nganti lali. Eling-eling, tenan ki. Baku tenan wigati banget kuwi. Nah, Iji. sapa wae sapa Iji. ora dikeparengake lumebu ana ing kepatihan yen ora ngagem tapak asmane ingkang minulya patih Logendep. Sapa wae sapa ora dikeparengake lumebu ana ing kepatihan yen ora ngagem tapak asmane ingkang minulya patih Logendep. Leng Nan Kasipun Ndara Patih Lugender badhe kula Nan badhe kula eling-eling ngantos delan. ya. Yen kaya ngono ora usah dadak kesuwen ditindakake dina iki uga. Menawi kepareng kula nyuwun pamit lan tambahi. Ya, tak pangesoni. Damar Wulan. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati panjenengan jaga paregolan ana ing kepatihan. Jenengan panjenengan dereng mangertosi kawula wonten ing kepatihan menapa malih Anjasmara. kepatihan. Kula Rama. Ngapa kok dadak kaya ngono? Iki kok ora apa-apamu to? Kula menika namung ngemotaken kalih Ya wis gendang lunga. Sak susah kaya ngono. ingkang atos-atos jin Kakang Damar Wulan. Jas. Anjasmara. Kula mo. Ora pareng ngono ya, Nduk. Kowe bocah wadon kok klunyak-klunyuk karepmu dhewe. Heh, Pun jenengan nindakake mawon ten paring. wis gandeng mono, gandeng. Sampun nggih Ndara. Kula nyuwun pamit. Ya, gandeng budal mono, budal. Gandeng budal. Bocah wadon kok karepe dhewe. Hei. Hei. Jas. Hei. Bocah beko.
Semara. Piye. Mau. Lho ku jenengane ku pripun to? Kula menika badhe ngemutaken